hatta yastadzinu sehingga jaluk izin sapa al mukminun hu ing nabi. Innal ladina sa'tamna wong akeh yastadziruna kang jaluk izin sapa ladina ka ing sira Muhammad ulaika utai mengkono-mengkono ladina iku aladina wong akeh yukminuna kang padha iman sapa ladina billahi lan Allah wa rasulihi lan utusane Allah. Fa idza sta'danu mengkono alikane jaluk izin sapa aladina amnu ka ing sira liba disanihim. Kedua sebagian urusane aladina amanu amrihim tegese urusane aladina amanu. Fa'dzan mongko ngake izin sira Muhammad liman maring wong. Fa'dzan mongko maringi izina sira Muhammad liman maring wong sikta kang karep sira Muhammad minhum saking alladzina amanu. Kowe berak ngeke izin bil insirafi kelawan wong iku bubaran. Wastaghfir lan jaluk aspura sira Muhammad lahum kedua alladzina amanu. Allah ing Allah. Inna wa sa'tamna Allah ghafurun dat sing akeh nyepurane rahimun tur akeh welase. La taj'alu aja gawe sira doa rasul ing nyeluk ning rasul ben aku mantarane sira kabeh. Aja mbok gawe kadua ibadikum kaya oleh nyeluk sebagian sira kabeh, manggil sebagian sira kabeh ba'dun sebagian. Kowe nak komunikasi mbek nabi utawa nimbali nabi aja kaya nyeluk antar kanca. Bi antakulu gambare arep ento ngucap sira kabeh ya Muhammad tuhi Muhammad. Bal kulu balik ngucap sira kabeh ya Nabi Allah ya Rasulullah. Oleh ngucap filinin ing dalem alus wa tawaddu'in lan sopan santun wa khafdi sautin lan lone swara. Qad alamun teman-teman pirsa sapa Allahu alladzina wong akeh tasallaluna kang padha bubaran sapa ladina mingkum saing sira kabeh oleh bubaran liwadan hale sembunyi-sembunyi tanpa pamit di sini liwat ya khurujuna tekse metu sapa ngakeh minal masjid sange masjid fil khutbati ing dalam khutbah min ghairi istidanan kelan tanpa pamit khafiyatan tur khali samar mustatirin tur khali tutupan kabeh gawe tutup biseen kelan perkara waqat tutekot wi tahqiqi krana makna tahqiq kejadian iku tenan maksudnya fal yahdar mongko wedya sapa alladzina wong akeh fal yahdar mongko wedya sapa alladzina wong akeh yukhalifuna kang nentang sapa alladzina nentang an amrihi saking aturane nabi utawa perintah nabi. Amrillahi tegese perintah Allah au rasulihi utusane Allah. Au rasulihi utawa utusane Allah. Wadiyo antusiba yen to mekenani ing alladzina, antusiba yen to mekenani hum ing alladzina apa fitnatun. Apa fitnah? Manane fitnah bala tegese prahara atau coba utawa azab au yusiba. Utawa mekenani hum ing alladzina apa adabun siksa alimun kang larakno fil akhirati ing dalam akhirat. Ala ilingo innalillahi sak temene iku kagungane Allah sarasan mawate apa wae fis samawati kang dalam pira-pira langit wal ardi lan bumi. Milkan apane kepemilikane. Kabeh sing ning donya wae Allah wa khalqan lan yo ciptaane. Yo kabeh digawe Allah wa abidan lan kabeh iku dadi budake Allah. Qad ya'lamun teman-teman pirsa sapa wa ta'ala ing perkara antum kang te sira kabeh ayuhal mukallafun he wong-wong sing mukallaf alaihi ing atase minal imani sang iman wan nifaqi lan munafik. Wa yauma yurja'una ilaihi wa ya'lamu lan pirsa sapa Allah taala yauma yurja'una ing dalem dinane den balekna sapa wong akeh ilaihi maring Allah. Fihi tetep ing dalem dawuh yurja'una ilaihi iltifatun iltifat utai pindah anil khitabi saking aturan khitab maksudnya saking makalah atau siyakul kalam sing kudune khitab. Ai mata yakunu tegese Allah pirsa kapan terjadi dinane yauma yurja'una ilaihi fayunabbihu mongko nyritakno sapa taala ing wong akeh ing dalem bima klan perkara amitu kang padha nglakoni sapa ngakeh minal khairi saking kaapian wasyarilan keelean wallahu ta'ala fi kulli shay'in klan saben-saben perkara min amalihim saking amale kabeh wa ghairi halan yani amal alimun udat sing pirsa terus niki kalau terangaken gitu terus sing jadi perdebatane ulama usul fikih sing jadi perdebatane ulama usul fikih niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu kan ndak punya waris ya. Mboten gadah waris dengan arti enggak ada orang yang sepersis Nabi. Sebab niku Nabi itu nggak akan tersamakan atau disamai siapapun setelah Kanjeng Nabi. Misalnya khutbah Jum'ah itu dengarkan khutbah Jum'ah itu
nak nganti ana sing bubar niku dikritik tenan mbek pangeran. Di Nabi pas khutbah mbok tinggal mire utawa senajan to ana uzur, nek ana uzur iki kudu pamit. Ya kula critani guys, pokoke Nabi ini pas khutbah terus wonten tiyang misale kudu teng toilet napa teng WC, niku riyen carane maju. Maju sampai Nabi mirsani. Nak engko terus ngekeki kode, mboten ngomong mesti ngekeki kode. Nak Nabi ku pirsa nggih ento, mumpun terus mara jeding napa mara WC. Pokoke maju iku nunjukno nak ndekne pamit nggih. Maju iku nunjukno nak ndekne napa pamit, tapi ora usah matur. Kemudian yang menjadi perdebatan ulama itu apa selain Nabi misalnya ulama misalnya itu seperti Nabi. Dan itu ulama berdebat ndak akan seperti Nabi. Sebab niku meskipun rata-rata ulama ngendikan adzan mbek dadi imam niku afdal di. Muadzin mbek imam. Nah, cara keyakinane jenengan niku muadzin mbek imam niku afdal di. Apik endi? Apik muadzin kan? Dados imam iku sono kerene ono gaya. Pemenang imam Jumat gendani wong akeh tekane terlambat miyak wong kan gaya. Lalu lucunya cara fikih niku sunat. Ane kula hukum fikih sing anti ra cocok nganti mati ngene. Jadi nak cara fikih niku imam kesunatan teko guri terus tekane guri miyak napa wong. Dadi macem niku ono hukum niku. Nggih hukum resmine fikih niku imam kesunatan teko guri apa ngarep? Imam lho. Guri. Jare alasane nak teko ning awal suwe-suwe wibawane ilang. Anjen terakhir ra wibawa. Wong nak wibawa cek teko ngarep cek guri apa pancetra. Iku nak cara fikih, imam iku kesunatan teko guri terus miyak wong aja ketok suwi-suwi terus ngamuk. Maksudnya khutbah terus ngamuk niku macem ngono maksudnya. Iku ora cocok. Nah itu dalam pendapat sebagian fuqaha itu mengkritik afdal imam. Alasannya Rasulullah itu enggak pernah adzan tapi imam. Jadi kamane muadzin mau niru Bilal, nah imam niru Kanjeng Nabi. Jari-jari sebagian untungnya pendapat itu dianggap lemah. Dianggap ulama yang kurang terpelajar yang perlu. Tetap afdal adzan. Alasannya Nabi ora kena ditiru. Jamaah irungokno tenan nggih. Jamaah iku muk fardhu kifayah utawa sunat muakkadah. Pokoke ulama iku antarané jamaah iku sunat muakkadah utawa fardhu napa. Iku nak nganti sing adzan Kanjeng Nabi iku dadi fardhu ain. Mulane wong top ku dipenging adzan. Engko sing ora wajib-wajib dadi wajib. Mulane Nabi dipenging adzan pangeran. Perkara Nabi sing adzan jamaah fardhu ain. Mosok diundang Nabi ditinggal turu. Nah, tapi nek sing ngundang Bilal lah turun lah wong Bilal wae. Dadi ono ulama oleh mikir ngono. Dadi mulane ulama ora usah GR, kowe ora nabi. Dadi nek nyentuk santri ra teko trimo aku wae. Dadi sing ngono dadi wong iku kudu sadar senengane kok mandakno awake mbek nabi. Kulo nu ora seneng. Dalam hal ini jen kulo ora seneng wong mandakno nabi. Perkarane kadang kurang ajar tenan. Kulo sering roh keluane kiai. Wong gak ngregani kiai. Tak undang ora teko. Tapi biasa Gus, jenenge kiai musuhe akeh, dhisik Nabi dimusuhi akeh kaya Abu Jahal. Sawangane dekne Kanjeng Nabi sing musuhi dekne Abu Jahal. Lha kan iya. Jangan-jangan dekne sing salah. Dekne sing Abu Jahal sing musuhi sing Kanjeng Nabi ya itu kan. Dadi wong iku madakno Nabi ya kira-kira. Kadang wong kan sering kan misalnya kita ngalami sesuatu dengan tonggo biasa kiai digedingi wong kaya zaman Kanjeng Nabi. Ya Nabi digeding Abu Jahal Abu Lahab. Ya Nabi ku mesti bener, sing gedeng mesti salah. Masalah kowe kadang digedingi ya mergo medhit tenan. Kowe dadi kiai ya medhit tenan, otoriter tenan, kakean tingkah tenan. Umat ora kok berleren, Ahad jak ngaji, Senin jak ngaji. Kowe nganggur ngaji terus ra apa-apa lah wong-wong. Lane kula nu bolak-balik fatwa, kesunatane kiai ngaji arang-arang. Dekne ngaji semangat perkarane kiai, lah umat. Saiki nak diwalik dekne tukang ngrungokno apa gelem ngaji. Paham? Misale ruhin kiai, Senin jam 09.00 ngaji, jam Selasa awan ngaji, Rebo ngaji. Wong do ngelemah ki ruhin sregep ngaji. Yen dekne nganggur pegawai bank yo ora, PNS yo ora. Dagang ning pasar. Ora bareng ngaji jam 09.00 sing teko sithik. Kamu, jak apik ora gelem.
Sing bener iso wae cara Allah diwalik. Kiai jeng ngajak wong nganggur. Wae wong ngaji dijak, wae wong kerja dijak ngaji. Lan nek ulama tenan mesti rapati seneng ngaji awan-awan. Perkarane wae jam nopo? Kerja. Ulama tenan. Ya alene sabulan pisan. Dadi kowe ora mesti bener. Ya bener kowe suasanane ngaji tapi ora mesti bener. Kula gadah dalil bukti kalau teori saya benar. Saya pastikan benar. Meskipun ulama lain boleh menentang pendapat saya. Nabi nanti ini kalau contohkan beberapa hadis sahih. Mu'ad bin Jabal. Ini hadis sahih. Mu'ad bin Jabal itu nak bar makmum Nabi sholat asar. Niku mulai. Fa'amma masjidah qaumih. Jadi sholat i'adah itu sholat tertua di dunia Islam. Sholat di baleni. Terus kula riyen nanti sholat i'adah itu hampir 4 tahun. Terus sangger bar sholat ngimami riyen kula zaman teng pondok niku riyen kadang-kadang ngimami teng kos kula terus makmum Mbah Mun. Sakniki lha aku tau sering i'adah badhe sholat mek kangkang ngimami bojo kula kadang ngimami anak kula. Dados surung ana Mu'ad bin Jabal niku badhe makmum Kanjeng Nabi terus pulang terus fa'amma masjidah qaumih terus di kampungnya beliau jadi napa? Imam. Berarti kan sholatnya sholat napa? Ya ada. Sholat ada itu oleh senajan to asar, mergo ana sebab. Ya dadi sholat bar asar kan gak oleh ya, kecuali ana sebab. Nah termasuk sebab ya ada. Iku ya iku mau Mu'ad makmum Kanjeng Nabi badan iku pulang asar padahal sholatnya sholat asar pulang ngimami napa? Kaum. Begitu juga Mas. Lah banyak yang sholat makmum Mu'ad itu wong sing ontane ditinggal ning Tegal ning gone alas lah dingon. Ya ana sing kesusu badhe urusan. Nah Mu'ad itu macane Quran suwi. Niki cerita betapa kiai ngukumi orang itu kadang salah. Walhasil saking suwene Mu'ad ku ana tiyang sing mufaroqah. Diada tinggal Mu'ad ijek salat dibalap dhewe. Dadi misale kono maca surat Baqarah diselip di Baqarah dilawan kulhu ngoten nggih pokoke. Lha wonten iki tenan nggih Baqarah dilawan napa? Kulhu kan otomatis keselip kan? Keselip terus selesai. Ya si Mu'ad ini, sahabat Mu'ad ini pede sekali. Sampai beliau ngendikan, apa kamu lihat apa yang dilakukan orang munafik itu? Mengomentari si Arabi tadi itu munafik karena dia sholat sama saya terus bubar sebelum saya selesai. Itu munafik. Ya, orang Arab kalau ngukumi kan gak basa-basi, munafik. Apa orang Jawa, nara cocok mau meni gendo, kurang ajar, orang jelas. Lah nek aja kaget wong Wahabi, orang Arab itu memang gak cukup referensi dengan istilah-istilah. Jadi misalnya ra cocok wong ya musyrik, kafir, munafik. Nah wong Jawa kan gak. Misalnya ra cocok ambek wong sing ngomong bajingan, wong kok ora cocok rondok sedengan ora jelas. Terus misalnya ra cocok meneh wong nganggur. Pokoknya ra ngindari bahasa-bahasa sing ekstrem. Itu munafik jari Mu'ad. Walhasil terus lapor Nabi. Orang Bedui tadi lapor Nabi, Mu'ad dipanggil. Itu kata Imam Bukhari, Nabi itu tidak pernah semarah itu. Mu'ad dimaki-maki oleh Nabi, dimarahi. Afattanun anta ya Mu'ad, afattanun anta ya Mu'ad sampai 3 kali. Afattanun anta ya Mu'ad, kowe iku tukang fitnah, kowe iku tukang rusak agama. Inna minkum munafirin. Di antara kalian ngajak agama tapi dadekne wong mlayu sangka agama. Yaiku mergo nak salat kesuwen. Kowe nak salat iki maca sabihisma aja kesuwen. Kena kesuwen wong ora seneng salat. Ya itu akhirnya kiai-kiai kata sing sholat cepet. Nah itu ya ada dalile dari sholat cepet itu paham ya. Jadi sholat cepet itu hadisnya sahih. Jadi mulane ngono ki sholat kok kesuwen. Lah nak sholate wae kon cepet berarti ora usah paket wiridan. Apa artine sholat cepet nak bariku wiridan. Akhirnya akeh kiai ngalim gak wiridan. Bariku sesuk ana sing niru ora ngalim ora usah wiridan. Nah semua iku innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Tapi ana ceritane, kabeh ana asal usul. Iki aja niru aku, goblok. Tapi aku ora usah niru kowe, goblok pisan ta. Dadi sokoe. Lha niku hadis sahih, inna minkum munafirin. Akhirnya Mu'ad sampai berharap aku nganti kepengen Islam saat ini. Sedurunge ra Islam maksudnya lagi iki Allah rasane dimaki-maki Nabi sampai begitu. Artinya ngeten nggih. Ketika Mu'ad Arabi salah, ternyata yang salah Mu'ad. Jangan-jangan kalau kita ngaji Senin wae wong ngantor, wong kerja, wong macam-macam jam 09.00 masyarakat ra gelem ngaji, Allah bener ora gelem ngaji karena ini ada syariat pengangguran masal.
Kowe ra iso komentari wong kok dijak ngaji. Cara Nabi jek sugeng, mungkin kita yang disalahkan karena munafirin wae wong golek dhuwit kok dijak ngaji. Wong salat luwih apik timbang salat mek ngaji apik endi? Mbak salat mesti bener wong imaduddin tok. Salat fardu. Mulane kiai alim itu hindari ngaji jam kerja. Terus nek ora teko ora usah ditakokno. Sing ora teko ya apik. Sing teko ya apik, sing ora teko ya apik tidak gede urusan. Lho tenan iki, kula mek ngaji teng mriki suatu saat kok Mustofa ra ngaji mboten ngarah kula takokno sebabe napa mboten. Misalnya sebabnya gedeng kula ya sah, gedeng kula ora murtad. Gedeng Nabi kan murtad, nah gedeng kula mboten murtad. Misalnya sebabnya wedi bojo ya wajar. Ayo, sebabnya lara sok ben istuwa ya wajar. Misalnya saiki ora seneng jenengan Gus ya wajar. Wong ala-alam mutaghayyir wa kullu mutaghayyir apa hadis. Ya normal kabeh, apa yang ndak normal di dunia ini. Terus hadis kedua yang diceritakan kalau ini ndak mutawatir. Suatu saat Nabi ngaji tenan mulang teng teras masjid. Ya Nabi Muhammad niku mboten nrimo kiai Nabi tenan. Teng teras masjid mucal. Pas tengah-tengah mucal ada seorang pemuda cuek. Nggawa pacul Nabi diliwati. Enggak melok ngaji Mas. Terus ada sahabat yang ekstrim komentari sial betul pemuda itu, ada Rasulullah ngaji dia lewat saja enggak berhenti ngaji. Celaka dia itu. Nabi dengar si pemuda tadi dikomentari sahabat yang ngaji, kata Nabi la taqulu hakadha, kamu jangan komentar demikian. Dia itu bisa saja kerja untuk iffah supaya tidak minta-minta orang, itu sunnah saya. Atau kerja untuk keluarganya, untuk ibunya, itu juga sunnah saya. Dan Allah mencintai orang mukmin yang kerja. Paham ya? Artinya Nabi malah membenarkan pemuda itu yang cuek tidak ngaji. Nah, semenjak itu sahabat juga saling kritik. Nah, ini peringatan nggak kiai-kiai sing ngaji awan-awan jam kerja. Wong Nabi mawon ngaji sahabat do liwat tenangnya ditinggal kerja dada. Nabi tenan. Kowe trimo kiai. Mana kalau sering gujoyo anak aku kiai paling sukses. Aku sakit Gus. Sing ngaji tak lem apik, sing ora ngaji ya tak lem. Wonten kiai nek ana jamaah ra ngaji ngamuk-ngamuk, marine tak kandhani kula. Tak kandhani sing ra ngaji luwih bener timbang sing ngaji. Kok saged, Gus? Lah ya kowe ngaji ngongkon wong kon apian mbek anake, apian mbek ibuke. Lah sing saiki sing ra ngaji lagi ngomong anake, dadi wis nglakoni. Nek sing ngaji lagi ngrungokno. Akhire mikir, waduh, kok ngono lho, Gus? Lah iya sing ra tekone pengajian niku saiki sedang mengaplikasikan ilmune. Lah sing teko wong nganggur muk ngrungokno. Dadi luwih dhuwur sing ora teko omne terus. Lah kowe nak ngaji kan mulang, wong kudu ambek anak sayang. Lah saiki sing ra ngaji udah ngejak anake bakso. Berarti wis ngaplikasekno ngaji. Kok ngono lho Gus? Lho tak latih legowo malah. Dadi kiai sing legowo, paham ya sing dadi kiai sing nopo? Legowo. Lah yang dianteni Islam tuh maksiat, kecuali sing ra ngaji krana demenan. Untuk main oplosan, itu ora bener. Lah iku ora sing dianteni Islam napa mana mong napa maksiat eling-elinge wa daru zahirul ismi wa batin. Jadi mulane jadi perdebatan ulama usul fikih, apa kita kayak Nabi apa enggak? Kalau dalam banyak hal ya enggak, karena kalau Nabi itu meskipun ulama warasatul anbiya, kalau Nabi itu spesial, orang yang menentang itu menjadi murtad. Kalau nentang ulama atau kiai jangan-jangan kiainya yang salah karena bikin pengajian di jam yang tidak tepat. Seperti Mu'ad tadi, dia ngimami dengan cara yang tidak tepat. Jadi kita cocok-ra cocok hukum itu udah diomongno. Ya kalau sering diprotes kiai-kiai ngono mari wong wani kiai Gus. Yo ora usah perhitungan ngono kiai kok ora ikhlas, ora usah perhitungan. Pokoke hukum diterangno, ora usah kakean apa? Perhitungan. Kulo dereng nate tarawih Ramadan 30 genep nganti sakniki. Tapi aja tiru. Nggih mboten ndelek nggih biasa. Nggih tangga-tangga nggih ngerti kula sering rata-rata. Tapi wong gak yakin, wong ku yakin Agus bae ora krana gedeng tarawih. Mesti pisan pindho, Pak. Iku wis sunahe para nabi, para ulama dhisik, aja sampe tarawih ku full, mari kok darani wajib. Jadi mesti ana bolonge kula loro telu. Tapi kena niru getun Ramadan pisan wae kok bolong telu. Lah ya kodok itu tarawih dhewean mbek pangeran jam 3 bengi atau jam 4. Tapi yo kudu ulama kuwi mergo ngoten niku ulama iku nggawa umat kathah. Banyak satpam sing gak iso tarawih mergo tugas, banyak
orang yang mergo adol bakso ra iso traweh, ana kernet ra iso traweh. Banyak umat Islam sing kepengin traweh ra iso traweh. Nak nganti ulama kabeh majibno traweh, Ramadan pisan ora traweh, buangkune Islam opo? 100 tahun pisan. Lho sing kepengin traweh ra iso traweh ku pirang-pirang. Iku nak nganti dadi konsensus elek, separuh Islam mbok hukumi. Mbok hukumi napa? Iku sirine kena napa Nabi namung traweh hari ke-6 semenjak iku terus boten traweh salat teng dalem. Tapi Umar ngerti nak Nabi ning dalem mau menghindari diwajibno. Mulane Umar tetep traweh jalan terus. Jadi Nabi ne lahiran sahabate terus. Lah zaman dhisik biasa saiki geger. Kok ora seragam, enggak ada standarnya. Bangkune Nabi PNS tapi ulama karepe saiki kabeh di PNS no kabeh ono napa? Standar BAM. Kabeh riwayat hadis sahih sepakat Nabi sholat pas Ramadan hanya hari ke-6 hari undelik. Terus Sayyidah Aisyah ngomentari sesungguhnya Rasulullah itu mencintai amal itu, tapi beliau meninggalkan karena takut dianggap fardu, dianggap wajib. Paham sih kalau maksudnya. Terus ini peringatan ki kula jenengan, jogeman gawe ukuran pribadi. Nggih gawe ukuran apa? Pribadi. Mulane dawuh hikam wong iku ngukumi iku mergo kliru nafsune. Mulane cara hikam kuwi tumuk kitab hikam ngritik wong medhit mboten enten. Sak huruf ora tau wong medhit disalahno ning hikam. Mergo cara ilmu tasawuf medhit iku ora ono. Sing ono iku tomak. Kowe iso ngukumi medhit wong sing ora tomak. Misale kula mbek Ruhin gak tomak blas terus Ruhin gak ngekeki kula ora tak hukumi medhit. Mergo kula ora duwe tomak. Dadi kowe ngukumi wong liya medhit iku ngenteni kowe ngukumi tomak, berhubung tomak kecewa darani medhit. Nah kira di kepentingan kan orang bocah wayu melete sombong. Kowe ra di kepentingan seneng kan gak darani sombong. Barang kowe kepengin untuk perhatian ra takoki kowe, wah sombong roh aku ra takok. Lah nek kira di kepentingan, kowe wong ayu-ayu ning Jakarta kira kenal lalu lalang liwat ra takok kan gak masalah. Karena Anda tidak punya kepentingan. Mulane cara tasawuf sing ngerusak hukum iku nafsu, termasuk ngukumi wong liya medhit ya mergo dhe nafsu. Toma, ono cahayu mbak Rani sombong, mereka mbak lamar ra gelem terus kowe darani sombong. Padahal cara pangeran bener cahayu iku untuk kowe musibah kan. Itu kan. Nah begitu juga kiai. Sebetulnya kiai iso mlebu swarga mau santri sitok. Mulang santri sitok ikhlas swarga, ngimami jamaah sitok swarga ikhlas. Terus duwe tomak. Tak rewangi awan-awan moro masjid, jebule makmumku mau telu. Lha iku malaikat yo janggal, wong 13 dadi swarga kok butuh telung soft. Akhirnya uring-uringan kan. Desa kene iku apa ora makmur masjid neraka kabeh. Yo kiyene neraka pisan wong barang ra wajib kok diwajib-wajibno. Wis keben ora jamaah Allah. Wong trimo fardhu kifayah. Supaya ana loro telu ngrameni masjid bengak-bengok ning speaker wis apik. Pokoke ana siare. Mulane Abdul Qasim Al-Junaidi ditakoki wonten tiyang tengah-tengahan kerja. Nak jamaah diamuk majikane, nak ora jamaah kehilangan fadilah jamaah. Dari Abdul Qasim Al-Junaidi sholamun faridan, salat dhewean nek sementing iso nafkahi bojone. Ketika ditanya, bukankah jamaah itu fardhu kifayah gini-gini? Ojo sampai gara-gara jamaah kehilangan nafkah engko wong nyalahno salat. Orang bisa dibalik kan. Jangan sampai sholat itu jadi tersangka. Nah, misalnya kira iso mergawe pas ngedaro roti, bu mergawe gara-gara jamaah ra iso kerja, terus bojo ngamuk gara-gara jamaah. Jadi jamaahnya tersangka kan. Jadi kita ini bisa dibolak-balik. Apa nyelametno jamaah, apa nyalametno pekerjaan? Ya pekerjaan. Ya tapi ngono iku ora usah dadi hukum, ora dadi hukum kok wong kerja kabeh ora jamaah. Ada tapi nak jamaah kabeh ora kerja, semua wong lelaki penganggur dalie. Maaf dek ya, ini demi syariat Islam sehingga saya tidak perlu. Yo repot. Lah iku pentingnya ulama. Ulama itu yang tahu betul ahwalu Rasulillah, anwa utahawuli Rasulillah. Jadi kabeh sing dadi variasine prilakune Nabi ku dia tahu, punya memori. Masyhur kan Nabi ngendikan aku sholat asik. Dawe Nabi aku masuk sholat terus asik. Kepengen fautiluha, aku kepengen dawakno sholat. Fa'asma'u buka as-sobi, terus saya mendengar nangisnya cah cilik. Fa'atajawwazu fi sholati, terus sholatku tak cepetno. Mergo aku saake nak sebagian makmume itu ibunya anak kecil itu. Terus Nabi kayak kaidah idza amma ahadukum falyukhaffif, wong nak dadi imam sholat kudu cepet.
fa inna fihim ad-dhaif wadal hajat, karena di antara mereka ada orang lemah wadal hajat yang punya urusan. Misalnya supir bis leren kepengen makmum mergo ana jamaah, imame wengkek macane suwi, penumpangnya pernah misoh. Wah kata. Jadi soal wis pokoke ngadul kula lah, pokoke nak hukum ora iso sampe individu. Lah nak kepen salat khusyuk dhewean sing suwi ya dhewean ning omah. Ekspresekno ning salat sunat iku nek ape salat sunat ya jam 10 bengi nganti subuh sak karep-karep. Ternyata tenan kan pas dhewean ra kelar suwi, pas makmum akeh suwi. Mulane kaya imam-imam Malaysia sering digojlok ambek imam Indonesia. Termasuk imam-imam yang masjid-masjid gede sing gaji mandek man ke sholat terus. Jadi per sholat itu nilainya sekitar kalau diuangkan itu 500.000. Pokoknya 1 bulan itu imam masjid di Malaysia itu gajinya 50 juta. Terus nak sing tukang adzan ku piro? Sekarang ketemu Kiai Indonesia digosok mandek man ke sholat terus. Perkara tiap sholat itu digaji. Malah repot kena nganti pangeran pirsa sholatem iku perkara digaji. Itu Allah pirsa sholatem perkara makmume akeh, nek rapati akeh makmum ora pati salat. Dan iki bedane nabi mbek liyane nabi. Dadi eling-eling nggih. Nak nabi ku mesti bener. Mulane sing nentang mesti salah. Tapi nak kita sekalipun kiai ulama ana kemungkinan kita yang salah. Buktine kaya kasus Mu'ad tadi yang disalahno malah sinten? Mu'ad. Terus kalau ada suatu sahabat sing cuek ambek Nabi pas ngaji, sing disalahkan Nabi justru sing ngomentari elek. Nabi membela pemuda. Eling-eling gitu. Terus syariat Islam niku pokoknya gampang ya. Basyiru wala tu'assiru. Napa basyiru wala tunaffiru, yassiru wala tu'assiru. Jadi pokoknya syariat Islam sing gampang, sing ora dadekno wong bosen. Sing nyenengno, sing ora dadekno wong gedhe. Wis pokoke gampang. Terus kiai-kiai alim-alim riyen. Salat kadang kancingnya kelambi urung bener wis takbir. Kadang-kadang ya kukur-kukur, kadang sarungane ya urung bener wis napa? Takbir. Bareng konangan santri ini, "Mbah, wau jenengan salat ketok udele, Mbah. Udele lho orang isore udel." Ya saking ngalime spontan inna wa la yang zuru ila swarikum wa sadikum wala ila udlikum. Walakin yang zuru ila qulubikum. Allah ora ndelok klambi, ora ndelok pakaian sing didelok iku ati. Andekne saking mangkle bela awake wala ila udlikum. Wong badune wis kadung ketok napa? Jangan-jangan kono nak salat tak parah. Nglorian sering makmum kiai-kiai sing lugu-lugu ngoten urung dikancingno ya takbir. Nak sholat itu orang doyani ini, gak meyakinkan lah caranya sholat. Sholat itu buatan apa? Meyakinkan. Ya, tapi diangi ikhlas. Dibang semua meyakinkan tapi buatan apa? Lawang buatan delok penampilan, tapi delok apa? Ikhlas. Pemenang nak fasa yang mergo order, semalam. Dieling-eling gitu. Terus kita niku kudu ngaji be ulama. Terus ojo sampai barang ora wajib ku dianggap nopo wajib. Mulane masyhur Imam Syafi'i nek ana salat jenazah kok sing teko akeh ndekne ra teko. Bertakoki kok mboten teko sing teko wis akeh. Nek wong ra teko ndekne teko. Kok ndekne pantangan ana barang ora wajib kok dikira nopo wajib. Jadi iku tugas ulama. Kok nek mboten ngoten ya sakit. Misale traweh kabeh kiai ulama komentar betapa pentingnya traweh. Berapa saudara kita muslim sing ra iso traweh karena profesi pekerjaan, dia satpam, takut majikan, dia tukang jaga toko, dan mereka menjaga toko macam-macam demi syariat Nabi ora nyolong. Coba orang yang jaga toko itu kan ingin nafkahi keluarganya tanpa mencuri, tanpa tomak, tanpa minta-minta. Iku ajarane sapa? Kanjeng Nabi. Hanya karena gak traweh mbok komentari. Masa poso pisan nek gak traweh. Coba sekarang saya tanya, mencari halal itu wajib. Kabeh ulama ijma, thalabul halal itu wajib. Traweh mau sunnah. Makanya ulama harus punya nyali, kadang-kadang gak traweh. Tapi aja delik lho. Tapi aja syariatno. Lah nek ora traweh berarti kayak ngaku ulama. Sombong berarti. Mulane traweh wae ben gak ngaku. Tapi ulama harus begitu. Kewani ngodangi sitok gak delik. Ya ayo wae traweh malah rokokan ya aja rokokan maksudnya aku men pantes ya. Ora usah traweh tapi ora usah napa.
Ya tapi nak cara kula nggih niku wae. Kalau itu terlalu ekstrim ya tetap tarawih, tapi tunjukkan pada mereka yang sedang tidak tarawih bahwa itu tidak apa-apa. Ya bahwa itu tidak nopo. Jadi wa ing niki hadis teng Muslim ya, ngrungokno kita iki ngeten. Dawuh Sayyidah Aisyah wa in kana Rasulullah la yuhibbul amal wa huwa yad'uhu ma khafata ayyufrada alaihi. Saya bersaksi kata Sayyidah Aisyah, Nabi itu sangat mencintai amal itu, tapi beliau harus meninggalkan karena takut dianggap wajib. Jadi Nabi kok ngamal itu Nabi tersiksa betul. Kalau roh tenan gitu gini riwayat ini ngono tenan ya. Suatu saat Nabi itu masuk Ka'bah, dia Ka'bah sing kondang sing keramat ya. Masuk Ka'bah, beliau itu senang sekali masuk Ka'bah. Senang sekali, sangat senang habis haji karena lama sekali Ka'bah dikuasai orang musyrik. Terus ketika beliau menguasai Ka'bah, kunci diminta dari Utsman bin Talhah Al-Hajabi itu. Diminta Ali terus dibukakan. Nabi asik sekali, happy sekali beliau masuk Ka'bah, ditemani Bilal terus sholat di depan Ka'bah. Sholat di dalam Ka'bah. Corong Jawa kaul, saking kaule Nabi itu sholat di jero napa. Kita ceria gitu, kita asik. Tapi setelah keluar dari Ka'bah, Nabi kelihatan tersiksa, hazinan, kelihatan tersiksa sekali. Ya aluhul Ka'bah, kelihatan tersiksa sekali. Terus ditanya sama Aisyah, ya Rasulullah saat tadi melihat engkau begitu ceria, begitu happy, mau masuk Ka'bah, setelah keluar dari Ka'bah, kenapa engkau kecewa, kenapa engkau kelihatan sedih? Ya Aisyah, saya ini getun, aku itu getun mau sholat mlebu Ka'bah. Nak nganti umatku nganggep iku sunat utawa penting, terus maksa mlebu Ka'bah rak repot. Piye gitu aja. Mulane kabeh ulama akhirnya ada banyak ulama mengatakan mlebu Ka'bah gak sunat. Mergo Nabi getun. Oh ya ono ulama sebenarnya wis. Ayo delok ning takbir kitab sing gede-gede mlebu salat jero Ka'bah gak sunat mergo Nabi getun. Saya gitu gue kebanggaan pejabat-pejabat di sholat di Ka'bah, tetap aja tangkap KPK. Kalau seneng nonton itu, gak melete. Soalnya buka Ka'bah mergo pejabat aja tetap mulai tangkap loh. Jadi jangan kira semua yang dilakukan Nabi itu terus Nabi menganggap itu syariat, karena Nabi itu tadi, Nabi itu kalau tidak wajib ya tidak wajib. Ini penting kalau aturakan karena kita ini punya umat. Nyuwun sewu, kula niku kiai, ya anake kiai roh tenan. Wong tangga kula niku sing kerja teng Malaysia niku kadang dadi buruh PRT, kadang seorang ibu-ibu buruh ning Hong Kong. Ape salate pamit ning Thailand terus colong-colongan. Banyak saudara kita sing ape salate colongan. Kula gadah santri ibuke niku kerja teng Cina, ya ora rasane ngoreng babi. Nak esuk Ahad kon ngetero anake teng gereja. Niku hasil kerjane ngirimi anake mondok. Terus kayak ngukumi piye? Jajal wajibno tarawih wong salat berdua nyolong kok mbok wajibno napa? Iku ora rasane dadi kiai apa kiai debutan ning ngene iku nak fatwa iku ora rasane probleme napa Ya nak padha kula nganti nangis. Gus kula nu kerja teng Cina kadang nggih goreng babi, kula nak akad kan ngetero anake teng gereja. Tapi anak kula mondok teng jenengan. Niku hukume kula sepundi? Piye mbok hukumi, mbok kon tarawih. Iki kula jawabe nggih. Ampun wae niku dilakoni donga sing ben wonten jalan keluar nggih. Hukume nggih mboten enten wong ndoro. Wae niku dilakoni riyen nganti ana jalan keluar. Nah, cara kula Abu Rizal Bakri tak akan kerja gen kula. Tapi misalnya kula Abu Rizal Bakri kula ora iso mulang Quran, mulang hadis. Mergo sibuk musuhan mimpin Golkar. Akhirnya kan nggak ada pilihan. Kula nggih kula Abu Rizal nggih. Abu Rizal. Bahkan kula nate nangis gak ada santri niku. Ibuke nu kerja teng Malaysia tukang cat. Nggih gelantungan teng tingkat. Tuh anake nggih nganti kasil ngalim. Anaknya mondok di situ kiri. Setelah itu di saya. Coba. Ayo nang kontraweh. Kowe semangat ngongkon tarawih piye ke imame? Mbok ngarep terus miyak mbok guri macem wong ngenteni sedhem terus wong gak baris. Bangsa wong macem ku semangat, pancen bangsa wong macem iku ono watuk barang wis teko barang luas. Gaya tok. Lan kula seneng Imam Bukhari wong alim alama nak salat ra tau ngimami yang nang masjid Irak ku manggon pinggire saka terus makmum. Imam Bukhari bener juara imam. Giling-gilingan bahwa ulama itu udah harus gagah-gagahan dadi napa?
manggon awur sapa. Bareng salat bar imame nyucuk iku sapa? Hadza huwa sahibul Jami' al-Bukhari iki ngalim-ngalime wong sing di kitab Jami' Bukhari. Wis ngono ta. Baru dia mirip apa? Jadi riyen ulama itu menjaga keikhlasan sampai begitu. Saya ini seneng diperhatikan wong ngenteni kuwabe terus dhewe wong mirip terus ngimami. Umat ini macam-macam. Paham gitu, terus umat sing soleh-soleh sing saiki tahta qabdil kufar, yang saiki di bawah rengkuane wong kafir ku pirang. Mulane wonten pertanyaan kula nate ditanya sama ketika sejarah Cheng Ho napa? Laksamana Cheng Ho sing teng Sampokong di Semarang nih. Itu dulu ketika beliau di Cina itu kan ada silsilah sampai Rasulullah yang ditulis di Masjid Sampokong. Ketika dia di Cina itu enggak memperlihatkan Islamnya sampai jadi panglima. Andai kan dia memperlihatkan Islamnya maka enggak akan punya karir militer. Walhasil ketika dia mendapat tugas ekspedisi itu membawa pasukan 80 berapa gitu kapal besar itu. Terus dia ketika masuk Asia Tenggara mulai masuk Indonesia niku ngetokno Islami. Semua pasukannya dipimpin ala Islam, dijak bangun masjid di Semarang, di Surabaya, macam-macam. Ngetokno Islami. Terus para peneliti itu tanya saya, Pak Ba, apa memang ikhfaul Islam itu boleh, menyembunyikan Islam itu boleh? Karena buktinya Cheng Ho itu ketika di Cina tidak memperlihatkan apa Islam. Ya saya jawab, saya tidak punya hukum tentang itu. Tapi kalau sampean tanya tarikh, saya punya. Karena ini tidak baik difatwakan secara hukum. Kalau balen malih, ada masalah yang tidak baik difatwakan secara hukum. Tapi kalau sampean tanya tarikhnya, saya punya. Apa Pak Baik tadi? Abu Dzar ketika Nabi minoritas. Abu Dzar itu orang pedalaman. Ketika Islam masih minoritas, kata Nabi, ya Abu Dzarin, kamu menyembunyikan Islam kamu saja, jangan memperlihatkan Islam. Nanti kamu dicincang sama umat kamu, sama kaum kamu. Nanti setelah saya menang, baru kamu boleh memperlihatkan Islam. Sehingga dalam tarikh ya ada ad-da'watu sirron, ad-da'watu sirron, salat sembunyi-sembunyi. Lah itu hebatnya Rasulullah. Rasulullah sing ahabbul khalqi ila wa tahu ngalami salat sembunyi-sembunyi. Ya betul. Nabi Muhammad itu kekasih pangeran nate ngalami sholat sembunyi-sembunyi. Begitu juga awal-awal Islam. Karena sampean saya kita kok. Tapi saiki Islam wis kuat, sembunyi ya ora oleh, Gus. Kuat anak kuwe mergo wong akeh. Lah saiki saudara kita yang di Hong Kong, di Timor Leste, mungkin di Australia. Paham ya? Macam-macam. Mulane sing apik ku anut ulama sing ijek jujur, pokoke riwayat itu diterangno, kejadian-kejadian sing dialami umat sahabat diterangno. Wis ora usah intervensi, pokoke ngono. Mulane saya katakan itu tidak baik difatwakan secara hukum, tapi ada padanan sejarahnya, ada padanan sejarah. Paham ya? Mulane akhirnya walhasil Nabi ku ninggalo qiyamul lail di masjid, tapi Umar nglakoni. Ketika Umar dibantah, ya Umar, kenapa Anda sholat qiyamul lail secara berjamaah, bukankah ini bid'ah? Jadi riyen Sayyidina Umar nanti dituduh napa? Bid'ah. Mulane kita mau kiai dituduh bid'ah wis menengae wong Umar sing sahabat dituduh napa? Bid'ah. Jadi jago Umar ya enak. Umpama iki bid'ah ya bid'ah paling apik bid'ah iki. Jadi tidak bisa Indonesia itu meninggalkan partai Islam, karena dulu pertama pendiri Indonesia era kepartaian niku malah partai-partai apa? Islam yang lahir di Solo, di Jogja. Bahkan sebelum ada negara yang bernama Indonesia, itu ada negara yang bernama Demak Bintoro, ada Demak Ngayogja napa? Karto. Itu semua negeri napa? Islam. Ya paham. Sehingga secara kesejarahan kita tidak kalah sama tuanya Soekarnoisme atau partai PN. Dan sampai kan kita ini kan kayak dinabubukkan seakan-akan Indonesia itu dimulai dari Soekarno. Sehingga nak wani Pak Karno itu koyok-koyok itu kita anti Indonesia. Ya kita tidak mungkin nggak menghormati Soekarno, beliau sebagai pahlawan besar kita hormati. Ya, tapi ya kebesaran Pak Karno demi bangsa Indonesia jangan kemudian direduksi, disederhanakan hanya melewati partai. Ya itu kan namanya pekerdilan. Tentu Pak Karno bikin negara ini ya untuk semua bangsa, bukan untuk PDIP saja, bukan untuk partai-partai marhainisme saja, juga bukan untuk partai-partai yang berfaham Soekarnoisme
saja. Ya sama, tapi kita juga adil sebagai kiai juga adil. Hosokro Aminoto bikin partai Islam adalah untuk mengusir Belanda dari bumi Indonesia, yang nantinya juga untuk kepentingan semua bangsa Indonesia, tidak hanya yang Islam saja. Ya kita adil, sama-sama adil. Saat nasionalisme ya tidak mengurangi keagamaan, saat keagamaan tidak mengurangi nasionalis. Tapi itu tadi, kemudian ini dikerdilkan secara politik. Di sawangannya nak wis duwete Pak Hasim Mbak Mega nasionalis religius iki sudah ditren. Mangger duet senengane pasangan nasionalis sampai apa nak nasionalis terus wajib sholat. Apa nak religius terus gak wajib nasional? Sebetulnya itu kan apa kan nak wong Indonesia terus wajib sholat hanya karena atas nama nasionalis. Apa nak wis kiai terus wajib bayar pajak. Itu kan pengkerdilan, proses pembohongan ya. Pembohongan secara publik. Kowe dibodhokno, sedurunge bodoh itu kan itu kan repot. Namanya sedurunge bodoh dibodhokno nggih napa? Nurut. Makanya kalau seneng ya, kayak kemarin Hari Kebangkitan Nasional itu seneng kalau diungkap terus di TV bahwa kebangkitan Indonesia dimulai dari 1908. Pentingnya bahwa orang-orang yang sok Soekarnoisme biar tidak mereduksi Pak Karno hanya milik mereka sendiri, karena bangsa ini berdiri semenjak 1908. Dimulai dari gerakan Budi Utomo sampai Hosokro Aminoto sampai macam-macam, ya, serikat-serikat Islam. Tapi ini terungkap sausé tukaran. Jadi sebetulnya Presiden Gus Dur jadi presiden Yasa karena Basim Asari berjuang sebelum tahun 45. Megawati Yasa. Ya karena beliau berjuang lewat bapaknya, ya sama semuanya sah. Pak SBY juga sah, karena keluarga militer. Apa mana dia mantune Sarwedi sing ra roh sapa? Perjuangannya mertuane. Gak iso adol bapak ya adol mertuane. Pokoknya sing dikena didol pokoknya. Tapi artinya sama, kita secara sejarah itu sama. Kita sebagai santri juga tidak kalah sejarah. Karena berdirinya nasional dan lewat para kiai itu takokno sejarawan manapun. Kayak profesor siapa di UI, siapa saja profesor-profesor sejarah bilang bahwa awal kebangkitan Indonesia itu dari partai-partai Islam. Bahkan versi orang nasionalis sekalipun tuh bilang, karena Islam adalah satu agama yang paling sensitif terhadap penjajahan. Karena Islam melahirkan satu paham jihad, bahwa ketika ada kolonial Belanda, wong Islam terinspirasi harus jihad. Sehingga lahir partai-partai Islam. Dulu yang dilawan tuh perdagangan. Ini kalau cerita sejarah, santri-santri sadar. Jadi santri salaf dengan model sekarang sing raroh duit, raroh dagang itu sebetulnya mengkhianati pendiri santri. Lho boten niku lho fair, sing gak seneng dagang, gak seneng mergawe itu mengkhianati pendiri pesantren. Sampai lihat sejarah, tahun 1908 itu namanya tidak SI, tidak Serikat Islam, tapi Serikat Dagang Islam. Karena para kiai adalah melawan dominasi Cina di Surakarta dan dominasi Belanda menguasai sentra-sentra perdagangan. Sehingga yang dilawan pertama adalah piye supaya kolonial gak menguasai aset-aset ekonomi. Sama takokno sejarah cek versi kiai, cek versi buku, asal gak versi klenek. Itu pertama yang dilawan para ulama adalah penguasaan aset ekonomi oleh Cina dan Belanda, sehingga mereka bikin Serikat Dagang Islam. Tapi saat ini mboten, santri paling ikhlas nak dunia wae Cina wae wong kafir. Dekne istimewa jaluk mbek Arab-Arab salam tempel itu kan itu kapan ada ajaran itu napa? Kapan? Kita diundang bupati wis seneng bupati kelar salam tempel, sementara sing juga bupati ini kere-kere diutaratur, dikajekno wis seneng dan sebagainya. Itu tidak benar, tradisi itu tidak benar. Pertama dalam sejarah yang kita lawan justru penguasaan aset-aset ekonomi. Sebab itu dulu berdirinya Partai Islam dimulai dari Serikat Dagang Islam. Paham ya? Nah terus kemudian ada tradisi begini ya salah kaprah. Sebab itu nggih kula balik malih teng sejarah. Lah Nabi Muhammad ketika ngalami polemik intelektual, akhirnya beliau merunut sejarah lagi. Tapi bolak-balik dirunut teng ngenteni napa? Tukaran, yaitu ketika Nabi Muhammad adu argumen mbek wong Yahudi, agama mbek aku orisinil di. Jare Nabi Muhammad ya orisinil Muhammad, jare wong Yahudi orisinil wong Yahudi. Dan sebab itu kalau andekan sampean tuh pakar sejarah, ketika Quran ngendikan anit tabi millata Ibrahim apa
Hanifah, bahwa Nabi Muhammad kon anut Nabi Ibrahim itu bukan sekedar keteladanan dan fisik ku mboten, ya adu ilmu tuwa niku. Adu ilmu tuwa. Asite adu ilmu tuwa andalane wong Yahudi Nabi Musa. Andalane Nabi Muhammad Nabi Ibrahim. Padahal Nabi Musa dibanding Ibrahim angkatan putu. Mulane jare Quran ha antum haula'i hajastum fi ma lakum bihi ilmun falimatu hajuna fi ma laysa lakum ilm wa wa ya'lamu wa antum la ta'lamun. Maka na Ibrahimu Yahudiyya wala Nasraniyya walakin kana hanifam muslimah. Terus ada ilmu tuwa. Kowe duwe agama Yahudi rak pendirine Musa. Kowe di agama Nasrani pendirine rak Isa. Lah anakku Islam pendirine Ibrahim rak tuwa napa? Berarti satu ilmu tuwa. Lah si Quran wis kakuati wa ma unzilatit Taurat wal Injilu illa mim ba'di. Lho Taurat Injil ku ana rak sakwise periode Ibrahim. Iku ngejenenge adu ilmu napa? Tuwa. Nah, mulane saiki dhisik Mbah Hasyim apa dhisik Mbah Khalil? Apa dhisik Mbah Sidogiri? Apa dhisik lah nek adu Mbah gak barbar. Tapi ngono iku terungkape sakwise tukaran. Itu kali tukaran sakniki. Zeni Wahid rak ponaan. Nak Muhammad nak dibela Lili Wahid malah bulike. Lah ora ono bare. Lah jare Gus Dur aku kakake. Ngenteni runut tak ngenteni tukaran. Nah itu tren teng putih-putih. Lho santri sarang ngerti sejarah Mbah Hasyim gak ada hubungan mbek Mbah Suhaib itu tukaran. Riyen ini mboten ngerti cek rodok tukaran. Akhirnya ya karena yai sering pidato bahwa Mbah Suhaib Mbah Ahmad dengan Mbah Hasyim akrab, Gus Dur juga ngakui kalau Mbah Hasyim nanti ngaji Mbah Suhaib itu baru tahu. Makanya ora tahu cocok tapi tidak saling hujat karena sama-sama utang nopo jasa. Ke Mbah Mun di guru Mbah Karim di guru Mbah Hasyim Asari. Lah Mbah Hasyim sendiri nanti ngaji Mbah Suhaib. Ya begitu. Makanya kayak pulau ini dari kiai menangan, masa pulau saking mbok-mbok pulau bodoh. Ya itu tadi guru-guru ngalim. Enggaknya benda nopo tukaran. Mereka arah tukaran ini uang kan senengane damai. Kayak uang biasanya nak ngoten, nak lagi rukun penting budaya apik sayang bojone ya wis. Dan nak lagi tukaran, wah aku mulo-mulo di mantuku ya gak sendet. Iku nak mek mantu wong biasa. Ya dulu pondok-pondok pesantren sing mek mantu wong biasa. Apa itu secara Islam tidak apa-apa, itu baik-baik saja, itu tidak ada masalah. Saya itu paham betul tradisi Quran itu ya begitu, sampai ngungkapno sejarah Ibrahim kiblatnya ngenteni tukar. Ketika Nabi Muhammad dituduh mat agamamu wah aneh. Dhisik wis madhep Baitul Maqdis wis bener, mergo trene para nabi pancen madhep Baitul. Saiki madhep Mekah wae asal usule piye? Terus akhirnya Nabi Muhammad cerita. Tapi Nabi kan diwari Jibril. Dene umillah ana sing marahi, lha enak Nabi ana sing napa mandu. Sing mandu Jibril dipandu pangeran, ya ora ngaram meleset. Lah anak kowe kan ra iso. Kowe cara sewantri ngono dikomongi wong nasionalis bahwa bangsa ini berdiri atas jasa Soekarno. Wis entek to, wis kowe santri ra tau maca buku didikte ngono. Ora terus. Coba kalau sampean tahu sejarah bahwa sebelum Soekarno itu ada partai-partai Islam. Saya bukan ujuk-ujuk sampean anti Soekarnoisme, tidak apa-apa. Kita tetap menghormati Pak Karno, tapi jangan direduksi hanya milik 1-2 kelompok. Kita fair. Ini pentingnya sejarah. Akhirnya Nabi Muhammad merunut anit tabi millata Ibrahim Hanifa inna awala bi'ti wudi alina silalladhi bibakkata mubaraka wa hudalil alamin. Terus ana fakta sejarah, iku puing-puing sejarah sing disebut fihi ayatum bayyinatum maqamun apa Ibrahim. Delok Khidir Ismail iku ana watu ning kono iku dhisik sing digawe Nabi Ibrahim bangun Ka'bah. Fihi ayatum maqamun apa Ibrahim. Akhirnya Kanjeng Nabi Muhammad teng Madinah adu ilmu tua mbek wong Yahudi wong Nasrani. Kowe Nasrani ra anut Nabi Isa. Kowe Yahudi mergo anut Nabi Musa. Lah aku anut Nabi Ibrahim luwih tuh. Iki sing disebut anit tabi millata Ibrahim Hanifah. Ini sebab niku Quran teng juz 6 diterangno ha antum haula ihajastum fi ma lakum bi ilmun falimatu hajuna fi ma laysa lakum bi ilm. Mat, kowe ku debat ambek wong bintu-bintu iku wis ra ilmiah kabeh. Kowe debat nganggo ilmu, wong Yahudi Nasrani wis gak nganggo Wong Yahudi ku piye? Wong darani Nabi Ibrahim kok pengikut
Yahudi. Bagaimana mungkin Nabi Ibrahim jadi pengikut Yahudi? Wa ma unzilatit Taurat wal Injilu illa min ba'di. Ibrahim ra angkatan jauh sebelum Musa. Bagaimana mungkin Nabi Adam wong Nabi Adam dhisik Nabi Adam. Paham ya? Bagaimana mungkin Imam Ghazali mbok artani partainya PKB wong dhisik Imam Ghazali. Ora mungkin Nabi Ibrahim pengikut Yahudi atau Nasrani ya wong senior sinten? Nabi Ibrahim ma unzilatit Taurat wal Injilu illa min ba'di. Mana kok kula tiang-tiang alim nak takok Gus jenengan kiai kok ora NU. Lek NU be ulama tuwon tian kok ulama. Jadi tidak masalah tuh ulama ra NU mungkin. Apa Imam Ghazali riyen NU? Apa Imam Suyuti daerah napa? Tapi kan sejarah kayak direduksi, kayak keulamaan itu dimulai dari tradisi NU. Sebelum ada NU sudah ada tradisi keulamaan. Paham ya? Ya sama seperti Sunni. Sunni itu ya tradisi semenjak Abu Musa al-Asy'ari dan Abu Hasan al-Maturidi. Karena sebelum itu ya hanya ada tradisi sahabat tabi'in. Memang Nabi sempat menyebut istilah ahli sunnah wal jamaah, tapi kemudian dibakukan secara ADART semenjak era Abu Hasan al-Maturidi dan Imam Sinten Asy'ari. Ini kalau cerita sejarah, sehingga sebetulnya fanatisme itu ya karena setelah dibakukan ADART itu. Nah ADART ya nak sauna malah mari perkara kan. Keputusan tertinggi adalah ketua Dewan Syuro sing sitok. Sing sitok keputusan tertinggi adalah sing liwat kuota, sing liwat quorum. Nah itu kan ra ono bari. Kalau nate guys dalam satu seminar ahli sunnah wal jamaah. Misalnya bener sejarah. Kenapa tahu-tahu kita ini merasa sunni? Dan setelah merasa sunni seakan-akan kita ini paling benar atau yang di luar sunni adalah salah. Padahal kita tahu Islam dimulai dari Muhammad. Istilah Islam populer itu mulai Nabi Muhammad. Meskipun secara sejarah istilah itu dimulai Nabi Ibrahim. Ini mulai populer itu era Nabi Muhammad. Kemudian Nabi Muhammad itu sebagian riwayat yang ngendikan ketika banyak firqah itu yang benar adalah ahli sunnah wal jamaah. Ketika Nabi ditanya wama alamatu dzalik atau manhum dzalik ya Rasulullah, jawab Nabi ma ana alaihil yauma wa ashabi, ya satu kelompok yang mengikuti perilaku saya dan perilaku para sahabat saya. Tapi ya dawuh begini itu kan nggak jelas, artinya nggak jelas itu ya sahabat yang mana? Wong sahabat itu nak era Abu Bakar anute gampang era karuan, wong anane mau Pak Abu Bakar. Era Umar enak anut era karuan, jenenge anane mau Pak Umar tok. Era Utsman jek rada enak. Bareng era Ali sahabat sing ndi? Sayyidina Ali bentrok ambek Muawiyah, ki anut sing ndi? Jare kelompok Ali sahabat sing bener Ali, jare kelompok Muawiyah ki anut sing ndi? Ki anut Ali kudu buak Muawiyah, anut Muawiyah kudu buak Ali. Anut P3 ki ini iku nak PKNU iku kudu buak salah si Cito. Lan nak kiai PKNU beda tuh wong kudu anut kiai sampun mbah anut kiai tapi mboten jenengan tepaan kiai kula P3. Anggo sing P3 yang ngono wong kudu anut kiai pun mbah kula pun anut kiai cuma tepaan kiai kula PKN. Lah padha era sahabat ki ngoten. Aku wis anut sahabat tepaan sing tak anut Sayyidina Ali. Jare pengikut Muawiyah aku ya anut sahabat cuma sing tak anut Muawiyah. Bar sakniki pun buletan bro. Lah semenjak iku wis bulet-buletan. Lah ning dinggo nangger sejarah iku wis bulet. Wong sok suci itu paling bahaya dalam sejarah. Ngeling-eling santri sing khusuk-khusuk. Mulane mboten iki sejarah. Mulane Kiai Memun, Kiai ngalim rata-rata gedeng santri khusuk dalam hal sejarah. Akhirnya ono kelompok sing sok khusuk yaiku moh tukaran, ya moh partai, moh kelompok-kelompokan. Ngerasa bener dhewe iku disebut kelompok Khawarij. Wong Khawarij itu darani dosa gedhe murtad saking khusyuk. Ora ana dosa cilik, kabeh dosa ku gedhe. Mergo dosa ku bentuk pelanggaran terhadap Allah Subhanahu wa taala. Wis entek khusyuk wong Khawarij. Ora ana wong khusyuk dalam sejarah kaya wong Khawarij. Tapi saking khusyuke duwe akibat Ali ya darani salah, Muawiyah ya darani salah. Ya kaya wong saiki. PKB darani salah, PKNU darani salah, NU darani salah, Muhammadiyah darani salah. Dekne mau klunak-klunuk ning kamar ra tau gawe madrasah, ya ora tau mulang ngaji. Paham nggih? Ya ora tau dadani umat, mau pertuntang-pertuntung. Iku Khawarij, ngene jenenge apa? Khawarij.
Saelek-eleke partai iku sering duwe paguyuban, ngrudak-gruduk istighosa mbok gawe sekolahan. Saelek-eleke partai. Saelek-eleke ormas yo sering gerakno masa kanggo kebaikan. Tapi sak soleh-soleh wong dhewean paling klunak-kluk. No. Padahal ning nggo madrasah dhewe, nek ora gawe proposal lho. Nek ora ngono donyane entek, padahal donyane mok sapi kuru entek. Iku nggo pondasine tok ora cukup. Nggo pondasine tok mboten apa? Cukup. Wes wong soleh paling apik sak donya. Untuk nyali niat gawe masjid lho. Ndadekne pondasine tok tapak gretok ora ngarah cukup. Ngaduk sing rapati soleh lewat partai proposal sana sini masjidnya dadi mewah mbok dhuwit subhat mbok haram. Mbok abang mbok ijo bos. Akhirnya wong Khawarij gawe satu kelompok sing ngalalno darai Ali yo ngalalno darai Muawiyah. Akhirnya matek dipateni wong Khawarij. Sampai sekarang para teroris, para bom bunuh diri itu rata-rata berangkat dari orang yang sudah anti sama kepartaian, anti sama golongan, merasa suci sendiri, kemudian banyak terjadi bom bunuh diri dan sebagainya. Itu sejarahnya panjang. Memang samu gampang tapi urip ya. Sebab itu semenjak itu sudah ulama-ulama itu tidak senang sama orang yang merasa sok suci sendiri, benar. Loh, saya sering ditanya, Gus, sampean itu kan tidak berpartai. Terus kalau organisasi di Indonesia yang sampean ikuti apa? Tak jawab. Asal NU atau Muhammadiyah itu mayoritas, saya hanya ada di antara dua itu. Asal mayoritas, masih mayoritas. Soal aku tidak pengurus, memang tidak pengurus, tapi saya milih di antara NU atau Muhammadiyah. Asal masih mayoritas. Secara organisasi loh. Bahwa per detail perilaku kita karena kita punya ilmu, ya mungkin kita punya keekhasan sesuai kapasitas masing. Tapi kita harus milih salah satu NU atau Muhammadiyah. Karena ya Nabi sering pesan bahirul muslimin wa man sadda fin nar alaikum bil jamaah fa inna yadawahi ma'al jamaah wa man sadda fin nar. Kamu harus ikut kelompok mayoritas. Kamu enggak boleh hidup sendiri. Wa man sadda fin nar, yang merasa benar sendiri masuk neraka. Ya karena itu tadi ada madrasah karena dibikin kelompok NU. Nanti ada sekolahan modern yang menjadi izzatil Islam wal muslimin melawan wong Kristen atau wong fasik ya sekolahane Muhammadiyah. Ngerono madrasah, ono turutan, ono agar penceng jasane wong NU. Ono sekolahan sing iso bersaing mbek non muslim wae Muhammadiyah. Ya itu saja kita. Karena kalau tidak direduksi begini, kita akan ikut kelompok-kelompok kecil yang merasa benar sendiri. Misalnya kelompok-kelompok yang kecil-kecil sing aneh-aneh. Itu kan mereka lebih orisinil. Tapi orisinil kelompok kecil tuh luwih ngeri. Misalnya kayak kemarin ada kelompok An-Nazir. An-Nazir mungkin dia bisa ngepas no dawe Nabi. Yang sing rambutnya diping nih. Sing tenggene japos bodone beda mek bodo kita. Saya tuh pernah melihat di Metro, ini cerita intelektual. Pernah lihat di Metro wawancaranya ketua Jamaah An-Nazir. Itu dalam banyak hal memang mereka ingin memiripkan sama Nabi. Misalnya rambut dipilok, diping. Dalam sejarah sampean takok ahli hadis, memang Nabi Sayyidina Umar Bakar itu rambutnya apa di apa itu disemir. Terus mereka kalau sholat isya itu akhir, katanya Nabi kalau sholat isya sulusul lail dan sebagainya. Tapi apa sisi yang dari itu terus kemudian merasa persis Nabi? Wong Nabi itu macam-macam. Beliau hidup itu berapa tahun? 23 tahun. Semenjak beliau jadi Nabi itu ngalami kenabian minten 33 tahun. Dan itu punya ikhwal-ikhwal yang rawan ada nasah mansuh. Seperti sekarang di Pondok Indramayu di mana-mana ada satu kelompok yang anggap kehidupan sekarang itu adalah periode Makkiyah. Periode Makkiyah itu satu periode yang dimana sholat cek rapati wajib, zina rapati haram, nyabu rapati. Ya ada kelompok-kelompok di kota-kota begitu. Di kota-kota juga banyak orang yang sama orang zina itu biasa, sama orang nyabu biasa. Mereka sendiri tetap mengharamkan zina tapi nggak perlu dilawan. Sehingga polemik ketika FPI begitu ada yang mengatakan periode sekarang itu mirip Makkiyah, di mana kemungkaran nggak perlu dilawan, yaitu bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Ada orang yang menafsirkan Islam sekarang itu sudah periode Madaniyah, sehingga kemungkaran harus dilawan. Yang kayak FPI itu yang anggap sekarang sudah periode Madaniyah. Lah itu kan artinya begini, semua itu toh mengklaim mirip-mirip niru Kanjeng Nabi. Masalahnya semua itu juga ngeklaim mirip-mirip niru Kanjeng Nabi.
Nah, terus kemudian ini cerita Malik ahli sunnah. Kemudian sejarah memanjang. Sausé Ali bin Muawiyah keok, Sayyidina Ali keok di putra Sayyid Husain. Sayyid Husain kon ngakoni pemerintahane Yazid teng Syam. Sayyid Husain boten kersa. Idzan al mautu khairun bi. Kalau begitu lebih baik mati. Terus dibantai teng Karbala. Bons. Ketika dibantai di Karbala malah melahirkan trauma lagi. Wong Islam sing model tipikal Sunni tetap melok Yazid. Tipikal Sunni bukan Sunni, tipikal Sunni. Artinya melok Yazid wes ora usah dituntut dendam, malah ra ono bare. Akhirnya gak dendam. Kelompok Syiah iku apa-apaanan, putune Nabi kapundhut kok dingin-dingin saja. Kudu ono revolusi, akhirnya revolusi. Ngelahirno kelompok Syiah kanthi sak mangke. Karena kelompok Syiah itu berangkat dari tragedi Husain, semua penanggalan Syiah mengacu 10 Muharram di tanggal kabudute Sayyid Husain, dan revolusi Syiah selalu mengacu kebangkitan Sayyid Husain. Lah ahli sunnah mulai dulu karena melihat fenomena sing macam-macam wis pokoke kaya wong Indonesia saiki. Tenan mboten derek-derek mulai dhisik. Bon, begitu terus sejarah sampai lahirnya sejarah intelektual. Lah sejarah intelektual sejarah paling nakalan. Jadi mau resiko terus ujuk-ujuk dari sejarah intelektual yaitu yang diikuti kados Mbah Hasyim Asy'ari, Mbah Fadl, ulama-ulama. Terus wonten panduan ahli sunnah secara gampang. Artinya secara gampang begini. Ahli sunnah itu siapa? Orang yang dalam bermadzhab fikih mengikuti ahadul madzahib al-arba'ah. Orang yang dalam ilmu kalam mengikuti Abu Musa al-Asy'ari atau Abul Hasan al-Maturidi. Orang yang dalam tasawuf mengikuti Imam Junaid, Abul Qasim al-Junaidi atau Syekh Abdul Qadir al-Jilani. Ya begitu. Tapi kan mereka-mereka yang jadi panutan kita kan orang yang baru datang kemarin. Masa sahabat disobarani ahli sunnah? Tabiin, masa tabiin pengikut Abu Musa al-Asy'ari? Dhisik endi tabiin Abu Musa al-Asy'ari? Masa Sayyidina Umar pengikut Imam Syafi'i? Wong dhisik Sayyidina Umar. Nah itu jenenge pembakuan sejarah secara intelektual. Artinya karena mendefinisikan ahli sunnah itu kangelan. Sebabnya ahli sunnah itu wong sing ciri utamane iku Syafi'i atau Maliki atau Hanafi. Dalam akidah anut Asy'ari atau Matu, ya hanya begitu saja. Ya sesuai secara kultural kalau di Indonesia ditarif ahli sunnah itu sapa? Ya NU, ya Muhammadiyah. Karena Wahabi itu klaim ahli sunnah, sama jangan salah paham. Wahabi sendiri itu menurut konvensi internasional itu masih ahli sunnah. Ya. Dalam seminar-seminar OKI sedunia Wahabi itu masih kategori ahli sunnah. Muhammadiyah termasuk masih kategori ahli sunnah. Tapi kemudian ahli sunnah direduksi lagi. Ahli sunnah iso boy, sing sarungan ketunan kunak-kuno ya napa? Ahli sunnah. Repot kan? Akhirnya secara global digawe takrif ahli sunnah iku sapa? Sing ora jelas sikape. Lah anak Syiah sing wani Amerika, takrif itu berkembang terus. Bahwa kebetulan Syiah diwakili oleh Iran, mulai dhisik ciri utamane Iran wani Amerika. Enggak dong, Iran nate dipresideni Shah Iran. Shah Iran itu Pahlavi bonekane Amerika. Terus digoleng no mbek monarkine Khomeini mbek Ali Syariah. Semenjak itu Iran identik mbek wani Amerika dimulai zaman era revolusi sinten Khomeini. Bakdo niku Rafsanjani dia masih wani Amerika. Terus samangke Ahmad Binejad mulai riyen Iran kok diciri khas sebuah negara yang wani napa? Amerika. Wani tenan bores pokoke dadi sejarah. Dene wis duwe sejarah ciri khasnya wani napa? Amerika. Nah sesuai dadi takrif. Pemerintahan Sunni piye? Sing balane Amerika, dalah Arab Saudi balane Amerika. Lah sing Syiah sing wani. Lah sesuai tarifnya itu ben. Misalnya Amerika runtuh sing kuat Cina. Lah itulah kehidupan intelektual. Kehidupan intelektual itu akan selalu berkembang. Dan kita sebagai ulama, sebagai orang yang ngerti Quran harus membaca itu terus fenomena itu. Fenomena pergeseran-pergeseran itu. Lah sampai anak menangi jenenge kiai ra ketunan koyo muruah. Ya menangi ketika ra ketunan dimulai tradisi PBNU sing tukang kiai desa mesti anak buahe PBNU. Lah genge sing Jakarta ora tau ketunan, kewapok. Lah takano Mbah Sakur, jenenge riyen kiai jajar wong wedok UF. Suwe-suwe wala-wali zaman ketuane kiai rak PBNU. PBNU ini jajar-jajar Megawati. Sering metuki samu wedok do salah, nyoro sing kiai desa. Dikritik ke atasan,
Ora dikritik keyakinane dekne ora pas kiai kok jajar wong wedok ora lara. Ya itu zaman mesti begitu. Kiai desa ngrasa nak lunga ora kedunan UF, ketuane kiai ning Jakarta, ora ana sing ketunan. Cara desa kiai jagoan mbek wong wedok iku F, ketuane kiai sing di Jakarta. Ya ora trimo jagongan, koalisi. Yaitu kehidupan intelektual. Kita harus lapang dada berani membaca itu. Itu fakta. Kowe ora usah dadi khawarit karena kecewa terus dadi napa? Khawarit. Kecewa Pak Hasyim Asy'ari, kecewa Gus Dur to dadi khawarit klunak-klunuk mbak gremang-grem. Ndak bisa. Kita harus gentleman sesuai dawuh Nabi ilzamu jamaahirul muslimin wa man sadda finnar alaikum bil jamaah fa inna yadawi ma'al jamaah wa man sadda finnar. Mulane kula umpama partai nggih milih sing gedhe, ormas nggih milih sing gedhe. Bukan oportunis ya, milih yang itu. Mergo sing cilik-cilik malah bulet ngono ngatur. Paham nggih? Mungkin yang cilik itu bener tapi bulet. Cara bahasa ini derek mainstream saja, yang umum-umum saja. Mulane kula kiai ya buta lunga ra ketunan ora ketunan. Umume wong piye nggih wae umume wong. Kula niku Gus umume wong sing ringan-ringan saja itu sing umum-umum saja. Gitu tadi ya. Karena sejarah ahli sunnah sendiri itu sejarah yang disederhanakan oleh proses intelektual. Kalau baleni malih, sejarah ahli sunnah piyambak itu sejarah yang disederhanakan oleh proses intelektual. Ini kemudian ada takrif ahli sunnah itu sapa wong sing cara bermadzhab mengikuti ahadul madzhab al-arba, cara bertasawuf mengikuti Abdul Qasim Al-Junaidi, nggih. Cara bertauhid atau berilmu kalam nganggo Abu Musa Al-Asy'ari atau Abdul Hasan Al-Maturidi. Tapi mana ada takrif itu zaman Nabi ora menangi periode ini Abu Musa Al-Asy'ari, ya ora menangi Abdul Hasan Al-Maturidi. Zaman itu ngoten tok. Ahli sunnah sinten ya Rasulullah? Ma ana alaihil yauma wa ashabi. Ya wong sing anut aku lan anut sahabatku. Alaikum bisunnati wa sunnatil khulafair rasyidin al-mahdiyyin. Kowe ku anut aku lan anut khulafair rasyidin. Iya zaman Abu Bakar enak ketuane sitok. Tunggale zaman Basim Asy'ari enak karo anut Basim, nak era putu. Jare sepuh ya putune, jare sitok iku ya putune, iku ya putu, angger wong ya putu. Kula ereng wonten kiai alim wali teng Jawa Timur. Niku anak putune iku ora bangga. Mergo angger wong ya seputune. Lho nggih to nggih. Misale Basim Asy'ari kiai top. Nak Basim cek dhewean kabeh wong menapa dawuh Basim. Era anak rek 6 5. Lah nek era putu karek ngitung kan. Nah anake 5 dia anak 5 anak putune wis salah. Sawe. Putune madhabe beda. Wong kula mondok sarang nggih menangi. Istilah sarang riyen Bani Ghazali. Madrasah sarang namine Madrasah Ghazaliyah. Era Mbah Ahmad Bani Ahmad. Era Mbah Zubair Dugdeng, alim terkenal istilah Bani Zubair. Samangke pun benten malih. Putrane Mbah Zubair tuh banyak. Ya, putrane Mbah Zubair banyak. Nah, kebetulan yang punya nama besar Ki Maimun. Ya ada sendiri Bani Maimun, yang satu Bani siapa Bani? Ya sama Mbah Zubair. Tapi era anak kan sudah beda kan? Lah Basim Asy'ari nasibnya ya nanti kayak itu. Beliau satu dulu masih tunggal, wong mesti daerahnya Basim Asy'ari. Era putu. Gus Dur ya putune, Lili Wahid ya putune. Anake Ki Wahid piyambak pinten. Burung anake Pak Yusuf Hasim piyambak pinten. Anake lha pirang-pirang kabeh ketika tukaran alasan aku ya putu, iku ya putu. Sing dinggo genderane bae. Dan iki kula cerita. Mbah Batu Ampar, Samsudin Batu Ampar wali terkenal. Ya wong dadi putune ya bangga, tapi saiki putu-putune ora bangga. Mergo angger wong ya putune. Lah anak sebagian anake sing seneng wae apa ora angger wong putune. Wong di antara duriyane sing seneng wae angger wong ya putune. Ini masalah-masalah yang itu tadi ya. Kemudian ada persederhanaan intelektual. Kayak masalah ahli sunnah itu. Sing anut Sayyidina Ali jari anut sahabat, sing anut Muawiyah jari anut sahabat. Termasuk sing anut Ibnu Abbas, sing anut Abdullah bin Umar. Di mana dua sahabat ini dalam posisi orang melok-melok. Makanya kayak saya, kayak ulama-ulama rata-rata mengikuti mazhabnya Abdullah bin Umar. Karena saat ada konflik Ali Muawiyah, beliau itu bersikeras orang melok-melok. Beliau tetap mengajarkan sunnatul Rasulillah
tanpa berpihak kelompok. Tapi banyak riwayat mengatakan Abdullah bin Umar bin Abbas itu kecewa. Hanya kecewa itu getun dia ramel-melo. Ya karena itu tadi, ketika ada dua pilihan ramel-melo itu ya terus repot. Enggak tuh sampean saiki pikir mau nih. Saelek-eleke wong melok P3 atau PKB iku melok nentokno kemaslahatane Jawa Timur, mbuh Bojonegoro, mbuh apa. Tapi saapi-api wong ra melok-melok, nentokno mudine lho ora. Swarga napa? Jadi nganti ana aliran wahdatil wujud, manunggaling kawula Gusti wong kesuwen GR gede rumangsa parek pangeran. Terus pangeran dianggap bersemayam di dirinya masing-masing. Akhirnya duwe keyakinan manunggaling kawula napa Gusti disebut wahdatil apa wujud. Akhirnya kalau ceritanya Siti Jenar pacun. Siti Jenar diundang wali songo apa diadili mergo duwe aliran wahdatil wujud. Siti Jenar ning omah. Siti Jenar, Anda dipanggil wali songo. Ning kene ora ana Siti Jenar anane Allah. Terus akhirnya utusannya wali songo balik. Kata Siti Jenar itu tidak ada makhluk yang ada Allah. Ya wali songo ya mbah lali, mbah pancen keliru, wali ya manusa. Ya wis Allah celuk. Ah mergo diceluk Siti Jenar wong ora gelem. Dia ngene ora ono Siti Jenar sing ono. Lah wali songo kan gak duwe solusi kan. Ya Allah lah celuk. Akhirnya utusannya rono nah. Pak Siti Jenar jare Allah lah diceluk. Oh wali goblok, Allah diceluk. Gak sopan. Siti Jenar kamu ngawali wali songo cek bentone. Apa diceluk. Oh gak sopan. Jadi ping pindho keliru terus. Nyeluk Siti Jenar ora gelem moro. Nyeluk Allah gak sopan. Akhirnya masyhur itu wali songo mangkel terus ngutus Kalijaga kon perang mbek Allah berarti kan. Lah keliru de Siti Jenar bareng perang kok kalah. Wong Allah kok napa? Lah akhirnya kita secara sederhana kan nyimpulno. Yo jelas ra Allah, masa Allah terima kalah mbek sinten? Kalijaga. Nah, terus cerita dibolak-balik. Sing penggemar wahdatil wujud ora hakikate Siti Jenar ku menang. Jenazah iku wangi, tapi gue ngelabui terus ono asu disembelih ngene malah dadekne wali songo sama sing curang kan. Sepodo bulete gitu. Ya apapun itu aliran wahdatil wujud itu tidak mungkin benar ya, karena bagaimanapun kita pernah tidak ada menjadi ada itu bukti kita makhluk. Ya bukti kita nopo makhluk. Nah, makhluk butuh rabi ya serabiai, butuh mangan niati ibadah. Nak menawa iku dadi ciri utama makhluk. Nggih ciri utama nopo? Jika nak mangan niati Gusti ini ciri khas makhluk butuh mangan. Lo nanti insyaallah semua ambekane jenengan, mangane jenengan, turune jenengan dadi ibadah. Mergo setan itu berharap wong mendiskusikan dengan Tuhan. Lane masyhur ge riwayat, nek sampean kepen selamat anut riwayat niki ya tafakkaru fi khalqillah wala tatafakkaru fil khaliq fatah liku. Kowe mikira ning gone kejadiane Allah tapi aja mikir Allah. Kowe nak mikir Allah dadi napa rusak. Mulane kena eling Allah sifati alhamdulillah paringi mangan, paringi ngombe, paringi urip. Aja eling Allah terus Allah lagi wopo ini. Mulane ngoten niku bener Abu Nawas, pokoke bakas Allah kadang perlu guyon. Harun Ar-Rasyid itu kadang janggal Allah ning ndi lagi wopo. Sesuk takok Abu Nawas, sing iso jawab pertanyaan iki dikei hadiah. Kabeh ulama rawani jawab, Harun Ar-Rasyid lagi jawab. Takok kok Allah saiki lagi opo? Kabeh ora ono sing wani jawab. Ya akhirnya sapa jenenge? Abu Nawas sing wani bareng ditekano. Kula saged jawab, tapi wonten syarat. Apa? Kula lungguh teng singgasana jenengan teng isor. Akhirnya Nurut Harun Rasyid saking tersiksane Allah saiki opo? Bareng wis lungguh ning singgasana Harun Rasyid ning isor. Allah saiki ngangkat Abu Nawas dadi raja, Harun Rasyid dadi rakyat. Harun Rasyid muangkel kan dene ora iso bantah. Kan pertanyaane telu. Lah kedua, tengah bumi ning ndi? Terus dene njupuk tombake pengawal dijublesno. Tengahe ning kene, ora percaya ukur dhewe. Tengahe ning kene, ora percaya ukur dhewe. Jadi kadang musuh ngomong sing takok pangeran iku tengahe Abu Nawas ngoten iku dijawab. Allah lagi apa? Lagi ngangkat Abu Nawas dadi raja, ngedono raja dadi napa? Rakyat.
Ya mereka mulai dulu orang itu mesti tanya, aina Allah, Allah itu di mana? Lagi apa? Terus dia sendiri mihak siapa? Maka kita tidak pernah tahu. Pokoknya muni Allahu Akbar, nopo subhanallah. Terus ngeling-ngeling nikmat-nikmat sinten jenengan. Paringi nikmat payu rabi, somangan, duwe konco. Mau nak misalnya tukaran mbek bojo ya nikmat tukaran. Bagus tukaran itu bagus. Mun jenengan ampun nganggep wah bolak-balik nasihati santri Gus kula sering tukaran mbek bojo mbek tangga aja apik. Sing elek tukaran mbek pangeran itu omong ngono. Wong kok musuh pangeran. Nah, makhluk kan imbang. Napa? Lho gitu, kalau kamu ngeluh terhadap apa yang diciptakan Tuhan berarti kamu melawan Tuhan kan? Siapa sing gak ridho mek kodok kodarku dawuh pangeran kon golek pangeran liyane aku. Malam yartu fi qodoi walam yartu proban siwai fal yartu proban siwai wal yakhruj min tahti ardi wasama. Jadi wong sing gak ridho mek kodok kodarku aja nganggep aku pangeran. Lan metu kok langit bumi ku. Lha kabeh ning ndi?